Bes, ayo kancani aku panen lombok. Halo bestiku semuanya, selamat siang bes. Jenenge wae arep panen ya to bes, dadi aja lali nggo wadah. Sek iki brangkene ana sing abang-abang besti, dadi ki tak pethikin dhisik bes. Aku jupuki sing wis abang-abang wae besti, sing ijo kuning-kuning tinggal dipethik sesuk meneh. Terus bar kuwi lanjut masuk ke dalam kandang besti. Iki lawange arep tak kunci sik bes, soalnya kok entokku do mentu nek ora dikunci. Brangkene iki bes, aku duwe tanduran kates, ora akeh besti, ya mung trimo telu tok. Tapi aku salvo karo kates sing iki bes, iki daune kuning-kuning besti, ki arep tak preteli dhisik besti. Iki biasane godhonge sing wis tuwa-tuwa ki tak pakake entok bes, tapi iki beberapa hari entoke ora tak pakani godhong kates. Iki aku heran karo uwohe kates iki bes, kok akeh temen yo. Iki kates jenis apa yo bes? Terus iki engko ki uwohe iso dadi kabeh apa ora bes? Coba engko sing ngerti komen yo bes. Nah iki bes godhong-godhong sing bar tak preteli mau tok angger tak dokoke ning sisa kono. Engko bar iki engko paling dipangani entok bes. Lho tenan ra entoke langsung do moro. Oke besti, video kita lanjutkan lagi. Lah nggon brangkene iki bes, aku duwe beberapa tanaman lombok, yo lombok abang karo lombok rawit ngono kuwi lho bes. Iki ndek mben ki tunggale akeh besti. Kira-kira ki ana nak ko 50-an batang ngono kuwi. Tapi karena aku ki wonge ora telaten bes, tur ya aku ora iso ngerawat tanduran, dadi ki akeh sing do elek besti, akeh sing gagal, akeh sing do keriting. Dadine daripada ngebak-ngebaki panggonan karo bojoku sing elek-elek mau diguweki bes. Lah iki alhamdulillah sisa beberapa batang ya, meskipun ora mateo subur, ora mateo apik, tapi alhamdulillah besti iki iso ora ketang sithik ngono kuwi, dadine iso tak jepuki kanggo nyambel-nyambel ngono kuwi besti, kanggo masak lah intine. Oke besti, ketoke iki lomboke sing abang-abang wis ora ono meneh, dadine iki aku wis arep mulih, soalnya cuacane wis panas pol. Aturan ngene iki nak panen iki kudune sore ya bes, dadine cuacane adem. Lumayan lah bes, hasil panen dino iki ra ketang entuke trimo sak silet wakul.